Nuwun para pamirsa pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten papan pundi kemawon. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Hadi Pamungkas ing waosan cariyos basa Jawi. Purwakane ngatur pambuka kula, mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayan saking Gusti Kang Maha Kuwaos. Ing wekdal menika kula badhe ngaturaken waosan cariyos cekak anggitanipun nggih menika Bintara kanthi ira-iraan teklek kecemplung kalen. Kados pundi lampahipun cariyos? Sugeng midhangetaken. Transmigran sing dipapanake ing UPT Saiduren kuwi pancen saka Jawa Timur, nanging aku dhewe ora nliti lan titen pawongane. Miturut ing daftar monitoring mung disebutake saka Kabupaten Tulungagung. Ya member wong UPT Saiduren kuwi daerah pasang surut, dadi yen diwenehi penduduk saka campur darat ya wis pas. Wondene yen miturut pengakon-akone para transmigran janjane ya rada kurang pas, amarga sing asale saka Ngare kayata saka Kalingbret, Kiping, Gondang lan isih akeh maneh liyane. Ning iki ora dadi masalah tumrape UPT, sebab sing penting waton antarane daerah pengirim lan penerima wis padha sarujuk nampa lahan sing wis disiapake mau. Mula senajan ya ana kekurangan dianggep lumrah, merga pancen manggon ing papan anyar ngono kuwi kudu nglenggana sakabehane. Kanthi mangkono UPT Saiduren wiwit biyen nganti seprene ora tau ana warga transmigran kang protes. Malah kabeh warga ora lanang ora wadon oleh nyambut gawe katon wekel kanggo nyukupi kebutuhane. Dina kuwi aku merlokake tetinju ing lokasi, sepisan kepingin meruhi saknyatane papan padunungane. Kapindho nguping sambat sebute warga, ping telu ing ngendi kekurangane para petugas lapangan anggone ngurusi para warga anyar mau. Pambijiku cukup becik. Tetumpakan ing daerah pasang surut ngono kuwi umume pancen gethek utawa prau cilik supaya komunikasine luwih rancak. Jam 4 sore aku ninggalake lokasi numpak prau rada gedhe kang muat wong 10 sak pendayunge. Ing sawijining panggonan nalika pendayung arep nambatake praune, ana salah sijine kanca kang rada kesusu banjur mencolot. Prau mau goyang malah banjur malih. Ana bejane tujune wis tekan papan kang cethek, dadi senajan padha klebus nanging padha slamet. Mung aku dhewe sing rada kelaran, merga aku tiba miring. Bangkeanku natap patok tambatan gethek kasebut. Wis seminggu aku ora bisa menyang kantor merga rasa jareme bangkeanku rasane saya nemen. Menyang mantri kesehatan Triman wis, menyang dukun pijet refleksi ya wis, menyang dukun biasa ya wis. Ewa semono rasane ora ana sudane. Timbul kanca nunggal kantor sore kuwi tilek aku lan banjur urun panemu mangkene. Anu Pak Baskara, estunipun wonten dukun pijet sing teliti bab sakit ngoten niku. Lah omahe ngendi? Nggih, UPT ngriki. Lah jenenge sapa? Apa kowe ngerti? Ngertos naminipun Mbok Wiji Utami. Miturut daftar rangsung piyambake tumut rombongan 7
griyane nomor 16. Lah kowe kok paham? Kula nate diutus Pak Mantri Triman nalika Bu Mantri dawah saking montor nalika dibonceng saking Nyumbang teng daleme Pak Surata minggu kepengker. Yen ngono mbok aku njaluk tulung wong mau paranono. Inggih, mugi-mugi tiange pas mboten kesah. Isuke timbul lagi bisa marani Mbok Utami merga kepalang udan. Nalika Mbok Utami wis teka, timbul banjur beber kloso sarta mapanake aku ing papan kang wis sumadya. Sawise nyiapake uba rampene urut, Mbok Dukun banjur miwiti tugase. Nuwun sewu, Pak. Ingkang dipun raosaken sakit ingkang pundi? Bangkean sisih kiwa, Mbok. Dawahipun miring napa mulma? Miring. Sanesipun bangkean. Iki, Mbok, ugel-ugelanku iki kiwa iki merga tak nggo nglawani awakku uga rasa jarem. Ngaten to. Miturut pambijiku dukun urut kuwi pancen teliti merga endi sing kena jempole rasane jan pas. Loro sih pancen loro nanging aku duweni panemu yen sing loro mau pancen perangane sing keseliyo. Sajake perangan ngisor wis tatas, mula Mbok Dukun njur perintah aku dikon miring nengen merga ugel-ugel kiwaku sing arep ditelusuri. Nalika aku ngethungake ugel-ugelku, Mbok Dukun kuwi meneng sedelok. Ora suwe njur ambekan landung. Aku banjur takon, "Ana apa, Mbok?" "Mboten wonten menapa-menapa kok, Pak." Oleh jawaban ngono mau, aku kok njur kepengin ngerti kahanane wong setengah umur kuwi. Aku nili takon, "Mbok Utami tran saking pundi?" "Tulung Agung." "Asli napa sisipan?" "Sisipan, Pak." "Lah asline ngendi, Mbok?" "Kula keng Kauman Srengat Brangler." "Bapake asmane sapa, Mbok?" "Ismantaya." "Saikine ana ngendi?" Bareng tak krutuk pitakonan ngono mau, Mbok Dukun kuwi njur kembeng-kembeng luwe. Mula aku banjur njaluk ngapura. Seminggu candhake timbul takon, "Dos pundi Pak Baskara? Menapa badhe dipun ping kalih pijetipun?" "Ngono ya kena, nanging ana sing arep tak takokake marang awakmu." "Bab menapa nggih?" "Statuse Mbok Utami kae rondo apa duwe bojo?" "Rondo, Pak." "Lah sing lanang?" "Pak Ismantaya niku teng Jawi Gento tukang main. Sareng teng UPT ngriki penyakit maine kumat, Pak. Gandeng sampeyan pendamelan boten wonten. Sedaya perbekalan peralatan saking Jawi disate. Malah rangsume mawon nggih empun digadhekake damel judi. Mesti mawon Mbok Utami mrino lajeng lapor teng Pak UPT. Tentu kemawon Pak UPT duka dateng Pak Ismantaya. Malah Pak Ismantaya dianggep dados undrane kekisuruhan wonten ngriki. Mila lajeng badhe dilebetaken dhateng lembaga pembinaan. Rumangsa lingsem dhateng lingkungan lan keluarga piyambakipun ngayu tuwuh wonten sae kapuas. Ngantos sepriki jasadipun boten kepanggih. Krungu critane timbul ngono mau, aku duweni dudutan yen Mbok Utami kuwi biyen kanca sekolahku nalika isih ana Jawa. Pantes nalika dheweke nyekel ugel-ugelku kang ana toe sabenggol bunder gedene, dheweke kok sajak mlenggong, sajake niteni. "Mula ngene wae, Mbul. Dina Minggu awan kurang luwih jam 10 jan mrene maneh. Kondo yen Pak Baskara kepingin pijet maneh."
Apa sing tak karepake timbul ngiyani, mbok utami sida teka nanging dina iku tekane kanthi sloga seje. Mula olehku ngacarani uga tak selarasake. Monggo katuran pinarak. Diacarani ngono kuwi mbok dukun sajak pekewuh nanging ora semonto apa-apa mung mantuk. Aku njur mbukani rembug ngoko merga aku wis ora samar meneh yen dheweke iku wiji utami koncoku sekolah mbiyen. Ut apuranen ya luputku, merga saksuwene iki aku temenan ora ngerti yen siramu melu transmigrasi mrene. Semono aku Mas, aku uga ora nyono yen panjenengan sing dadi koordinator kesejahteraan warga ing UPT kene. Dadi ngene kan aku nek kono ora kaboten gandeng nggonku bujang wis nganti jambul wanen, piye yen tali sing wis pedhot disambung maneh? Ya sumangga kersa panjenengan, nanging apa panjenengan ora lengsem oleh rondo kaya aku ngene iki? Ngene lho Ut, ana parikane arek Surabaya, pasar keling ing Surabaya, pasar Darmo akeh blimbinge. Yen eling jaman semono ora ngira ngene dadine. Ya ngene wae Mas, gandeng kita wis padha tuwane ngene, aku nyuwun ya sing sabar lan mengko yen ijaban celimen utawa meneng-menengan bae. Duduk temu ana ula-ulane, raga-raga kena tlutuh. Ora ketemu prawane ora apa-apa, ya rondo-rondo angger sewutuh. Oh, jenengan iki isih kaya mbiyen le metik. Jawab ngono mau dheweke ora lali karo lagian lawase karo melet. Ya lagian ngono mau sing ora bisa tak lalekake. Dadi piye Mas? Sida dibaleni apa oleh pijet? Wis ora usah, iso omong-omongan wae wis ngungkuli pijet kok Ut. Embel Mas, tenan kok. Wis ngene wae, tak kandhani ya. Ibarate neklek kecemplung kalen timbang golek luwih becik balen. Ra iya ta? Cudel.